Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam sayang. Iya, Aku ning Semarang malam Rebo ya. iya. Berarti Sesuk foto. Oh, iki seto. Senen. Oh iya, Aku nek ning Semarang mengko akhirnya malam Selasa. Biasa Mbak Anis ora itu ya. iya. Sama. Hmm. Ya, Nek sesuk kan malam Rebo. Sesuk aku kan tekan Semarangnya kan sekitar ketinggian Barbedug. Kan tekan Semarang malam Rebo ya. lebih berarti kan malam takbiran dong, ah. Kapan? Rebu, Malam takbiran bodo Idul besar. Adha. Ah. Lah jare tanggal 17. Oh iya, ting, pendak yo. Wah, ya ki. Iya, mah, iya. Oh, ah. Alah. Iya, Oh, cuma ngegeti to. iya, Mah. Ngegeti wae piye. Ora, aku koyone sekilas sih kok koyo ngerti sih kok koyo ya. Tanggal 27 28 Ra, besar. Ya, iya bener mas. Ya, Iya. iya mas. Yang Siap. misalnya ora balik aku surat itu ada ning kono po. Oh, Ya, ya wis Kak. ya. Ah, Ya, besok ya. sehat-sehat. Ya mas. Amin. Sering bersyukur. Karo, sering. Keheningan. Yo, iki apa kakange ses dadi Jogja teko wingi. Iya. Nek langsung tak tinggal aku ora penak. Nek besok kan ora apa-apa wis rong dino ning kene ya. Iya. Iku lho ya, mengurus warisan itu pun kan sing bagiane kakange ses mesti jual. Iya. Nah, mengko nek jual harus selamatan nyelameti mak ini Pak ini adini di abang ning musola. Iya, iya, iya. Itu ayah toh. Iya, ngerti. Kan, Nah, iki aku nek langsung tak tinggal dhewe iki ora penak misake wong iki teko wingi jam 5. ya.